Para kadang ing wengi kang sepi, ing antaraning napas bumi lan lirihing swara angin, sumangga sesarengan kita nyandra ngatur panglining rasa marang warisan suci, seni budaya agung Nuswantara kang ngliwati jaman, ngliwati bedaning kraton, agama lan politik. Sebab sejatining pusaka iku dudu wong wesi kang awujud, ananging ngandung naskah gaib, kawicaksanan kang ditulis dening rasa, diwulang dening bisik sunyi para leluhur. Pusaka iki dapure ya iku brojol, ateges lair. Dapur keris iki awujud lurus, tanpa luk, tanpa liku. Lambang kawicaksanan murni, kawruh suci, kesadaran lair tanpa topeng, tanpa rekayasa. Iku gambaran jiwa kang wis siap lair meneh, ora ngoyak gengsi, ora kagodha kabungahan donya. Ananging intining pusaka iki ana ing pamore, ya iku pamor satriya pinayungan. Pamor iki dudu pamor sembarangan. Iki pamor para titah pinilih kang lumaku ing bumi nanging dijaga saka langit. Satriya pinayungan iku tandha yen wong kang nyandang pusaka iki lumaku lurus, tulus, ora mingsra, ananging langkahe tansah kawelasan. Pinayungan tegese ana tangan kang nglindhungi saka dhuwur. Ora katon ananging ana, ora nyekel nanging nyangga. Iku dudu pengayoman wesi, ananging pengayoman rasa. Mula pamor iki dudu mung pola, nanging ikrar leluhur kang nancep ing regane keris. Tuah pusaka brojol pamor satriya pinayungan ya iku sapisan pangayoman sakral. Pusaka iki nglindhungi sing nyandangi saka bebaya kasar lan alus. Dadi tameng batin, ora mung ngusir sing ala, ananging ngimbangi supaya ora gumbedhe. Keloro, wahyu kepemimpinan. Saben satriya pinilih kudu pinayungan. Pamor iki nuntun marang kawaskitan, ngasah rasa lan negesi penguasa sejati. Sing mimpin ora amarga jabatan ananging jiwane. Ketelu, rejeki kinasih. Sing andhap asor, sing ora mulyakake dirine dhewe, bakal diparingi rejeki sing nyukupi, papan sing nglindhungi lan urip sing diridhoi para leluhur. Ingkang kepapat, penolak ilang rahayu. Pusaka iki ndadekake batin waspada. Aja kegodha, aja kesasar. Amarga getere pusaka iki ngingeti saben tumindak. Yen munggah ego bakal ilang pinayungane. Tangguhe ya iku tuban sepuh. Tangguh tuban sepuh iku tanah kawaskitan. Pusaka-pusaka saka kene ora mung digawe dening empu, ananging dilairake dening lelaku. Wesi tuwe alus ananging mateng, getere jembar, nuwuhake rasa hening lan pangrungu batin kang tajem. Wong kang nyandang keris iki ora kudu sok pinter, ananging kudu siap diwulang langsung dening jagat. Saben keris tuban ora mung ditenteng, ananging gentur lelampahing urip. Keris punika dudu mung gegaman, iku kitab. Kitab rasa, kitab kesadaran, kitab satriya sejati. Dapur brojol, lair meneh minangka menungsa anyar. Pamor satriya pinayungan, lumaku ing jagat kanthi tutupan langit. Tangguh tuban sepuh, nyambungake kita marang kawicaksanan tanah kaweruh. Sapa kang nyandang pusaka iki kanthi suci atine,
ora mung didampingi kekuatan gaib, ananging dianggo dening krahayon. Lan sapa kang kegodha mentang-mentang pinayungane minggat, tre malih dados panggugah. Mula nyandang pusaka iku dudu prakara saning tangan, ananging prasetya rasa marang dalan kang linuwih. Pusaka ora milih wong sombong, pusaka milih jiwa kang wis rampung karo dirine dhewe. Nuwun matur suwun.